Ya jangan nembek ya nembek breg we. Ya Allah Gusti ya ini kang mur nembek breg we. Ya we umahe urip darpo we anu mane we marah ya mengo ya mejang ya wis. Ya Allah ya ngetan we. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Setang jang asli ki ora beleng-beleng ya. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Ya Allah. Si liptik lipinta. Ya Allah. Ya Allah Gusti. Asli ki jang. Ya narto wis. Rungkat wis narto tak we. Ya Allah Gusti. Ya arah ngetan ke. Babar blas ora bisa dilewati sama sekali. Kita wis bener-bener wis tutug. Ora bisa dilewati.